tanpa gula ya saanane. Aning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Mongko mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa ta sing penting rak dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Kakang Resi Kanika Putra. Kencang warudayang pak pong buk boleng kali codhe sapa sing gawe. Punapi di? Mboten nginten babar pisan bilih. Panakawan Bagong berguguk ngutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayiwangan Kakang. Mesti. Apa jenengan menika kula kinten nggih kurang gaweyan. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sangganing para titah. Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong. Ing atasipun Bagong menika namung darbe kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayiwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta? Kula tak nyuwun prisa. Kakang Naruto, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Lut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan Panakawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dienggo semenang-menang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gething dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kuwi apik, undu-undane ya sarwa murakapi. Menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gething kaliyan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Narada, punawi? Mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami tuwaning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih kedah kula emutaken. Menawi Adi Guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, nggih monggo panjenengan nggali pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandhang wirang merga saka kalih Panakawan, ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodo Kakang. Nggih, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka sumanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati wonten timbalan Pukulun. Penyarian nggih wonten timbalan. Aja ingkang cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang, ulun paringi purbawasesa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten Pukulun menawi dados dawuh Paduka badhe kula estakaken. Nggih, mekaten Pukulun menawi dados Paduka badhe kula estakaken.
Inggih pakulun ngestaken dawuh inggih. Pakulun ngestaken dawuh. Sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono nek ada kewirangan mbanja dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu garapun cekap semanten. Nah ngaten panjenengan boten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton pernyanyi Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu. Nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika boten sae nalisir saking anggrang-gring kautamaan. Kula nuwun sewu, kula boten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ngaten lenggah ingkang sekeca. Kula piyambak ingkang badhe mbondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kekiatan merga atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Monggo. Ajeng mancemplungke kawah, ajeng mancemplungke wajan menika. Panjenengan iki gadhe purwawesa. Wis kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semagoh karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti mungsuhmu iki ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Nek arep do mlebu ICU ana do mangkat kono. Remuk kabeh kowe. Arep nyama Dipati ku to njabut nyawa, kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki. Lho iki ngesraken dawuh paduka Hyang Adi Pulu. Udaya pak pong. Mbok bolang kali codhe, sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Remone lelakon apa to Hyang Pramesti Bathara Guru iki pendak-pendak dikandhani kok ora gugu ae. Wis tak tontone wae kaya ngapa kanan kedadeane. Mangsuk mana mangadil kowe? Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Badranaya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha harja sapraptamu, Semar. Wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosik ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku. Carane kraton aku nalendrane sampeyan ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo lho? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bareng isak aku tok kon tekan ning omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan.
Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem, nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Mbak. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni Sekali-sekali. Ora masalah. 6 wonten jawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu ki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuwas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut lah. Iya, tak tampa. Mengestune bapak tampanana ya. Kula pundi nggo cimat paripin dayana ning kasantosan Rama. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya. Nala gareng padha harja sapraptamu. Kamas telek. Nala gareng padha harja sapraptamu. Slamet Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tampanana ya nala gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat tekamu, Tru. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalahke aku, Pak. Nyalahke sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wis sesuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wis kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Wah iya rum tau melu jejer. Iya, Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku
Aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora mili. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehatan ing raga lan jiwa. Heeh. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon ki apa to? Ozon ki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Mantap, Pak? Wis. Mbah perkara bener Pak Luput. Sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjraing kang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ah iki ngene. Rawuhe bapak nala gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek. Sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse didol sisan. Dadak arkoso golek ramban. Terus trontongmu didol. Ah, cuma. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa iga pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik.
nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa, Pak? Soposral. Mari jegose nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang Nah, iki puspitorum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning griya susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biawarake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku kene. Aku nyewa to sistem sound system. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecakke semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedya 150 sak ngono apa piye apa 200 sak. Yang nggo tuku gundulmu ye. Malah nesu to kok ora diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 e. Oh, Kuwi adol pit. ya piye gong piye dalalku nek
kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe bapak iki ya wong ra duwe apa kowe tegel bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon tegel oh laitan aku iki wong tegelan kok santai aku ning ya mesakno bapak wah wis pusing aku to apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti para sederek-sederek kula dusun pring apus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa nyamikan kula piyambak wis tak gorengke balok itu oh iya balok wakayu rumahmu karo tak gaweke teh tanpa gula ya saanane aning sing arep dienggo srana bangun apa coba heeh mongko mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki wis tak apa jenenge pondasi sing WC umum oh mengkari ngedekke mengkari golek wesi woe aku iki nyolong entuk loro aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho wis apa-apa ta sing penting rak dienggo Robin Hood oh nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat iya lah terus arep kepiye piye men ra meneng wae ora mencap-mencep kowe aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku sak Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu moncrot yo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung kelakon, kawula pringapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula, apa anane dikandhake nek Dana Prabeya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune dundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye lek iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kas iki payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik.
ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono, kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wah iya. Ha iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae cah cukup kok. Wah iya. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe. Bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Bapak tak takoni, Pak, Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa pring ngapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur 6. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane. Aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki dewane sing ora adil, Mar. Wong nek dikandhane ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tru. Wah, Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantran karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid lek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga.
Kulon Progo ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Terus. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Ong pilahing. Lho, malah janturan. Awigna mastu namat sidam. Bagong. Halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ngene. Basa Dewa, heeh. Kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Kowe iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kowe iki guru adiku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun. Bathara Pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe laku grup kita. Ya. Sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kowe. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Pukulun saking kita Pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten wigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet iki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki
krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wongsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu. Amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Atenan idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayiwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat bali Martya Kunda. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang, kula nuwun sewu. Boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger Kayiwangan satemah rengat bali Martya Kunda manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan, kula sagah dipun beta wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa e, Pak? Ngopo e, Pak? Kok ngopo e, Pak? Keterucat. Ngapa e, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho, edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra di muka. Asik. Lho. Aku ora ngadus dasare, Pak.
Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya moh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalanan prapta ulunana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara, para jawata ing bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Heh? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo ngawat ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digone kayangan. Aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka apa kalgawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya kowe. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki.
kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku sesuk mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhengke sirahe Semar kakangmu iki, boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Ora Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasae lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro, dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora baen-baen para dewa, ya. Nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati.
kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, mak nyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng iki aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Eno. Loro dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo, kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun Bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyun pangapunten Bapak Semar nggih bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ki ngene wae, Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ro anak menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok kumo wani ora. Kegedung kelemu. Wong penyani kula niku kaliyan bapak menika sampun kados anak dhewe. Ampun nggih panyongkra buwon sing mboten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang adepi. Kula wusu. Oh. Bojomu iki anu apa gong biyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah, kuwi pothok biyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuk aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku meling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, aturus nggen pundi? Ngantem dewa iki dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omongi. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina laren-laren kuwi. Nganti sane matuk ngono lho. Bagong. Awi pusaka. Ha iya.
kelemane nang kono kuwi. Nala gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Sendika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Aleman Petruk. Kowe rasa kuwatir, mengko sing tanggung jawab aku. Sing tanggung jawab aku. Ana murinane Bathara Guru tak tandangane. Tak tandangane, Bagong. Oh nggih, pangestaken dawuh. Aja sapa iki mbandemi gendeng iki. Lho. Kok saya akeh sing mbandemi? Kae kawulamu ngopo? Takonane, Pak. Enten napa niki lagi pepanggihan kali Bapak kok yaketen kok dereng limbukan niku napa? Ngomong-ngomong wae niku ngetapke para kawula nek ora ana limbukan trima mulih. Oh iya, heeh, aja kuwatir wis. Tak langsung limbukan, aja kuwatir. Wonten jawuh. Pasangamu nendi? Nembe dandan. Kon rene cepet iki masyarakat wis protes. Oh nggih, ngestaken dawuh. Lha aku arep ngopo-ngopo sak karepmu, Pak. Aku tak ndelok limbukan. Tengok pojok kana. Kae sing ora kanggo kae ana wedine iki parekan ban ceti mundur. Wis bali. Nggih, ngestaken. Amplope ning dhuwur meja. Nggih. Ngestaken dawuh, sewan kelam sandangan nang dhuwur meja. Nggih ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh ki Lurah. Wis dadi sampun kon rene. Wah. Tonja iki. Tonja piye? Ora bancing ke. Ana bojone barang karo wong liya tanja. Pripun Mbak Yu? Iki didhawuhi karo Masmu supaya awake dhewe tetembangan suka-suka parisuka. Lah nggih monggo mawon. Apalmu gendeng apa? Prau layar. Wis kuwi malah gayeng matuk lan cocok. Ayo diwiwiti saka jejogetan sikik, Nger. Ayo Bayu kula dherekaken. Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta wah
dewa do tekan kene ya, Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngompo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Merga saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning merga guru ki jane mung golek dak-dakan ning pasulayan karo bapak. Wekasan sumpahku ki dienggo dak-dakan ning pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas ki. Arep do tuman ora. Wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Surah Sembrono, minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelarira wang-wang Truk. Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh, pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. mula kok ngendi-endi ballpoint. Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane Njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang jabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ya ora sanggup catut. Nah. Hartaku kompoan nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge jabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku jabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nara garing tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nulung garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa.
Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing ndak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula ya Petra ndak tampa. Yamadipati bekti kula ya Bagong ndak tampa. Ora ngecir. Wajabun nyawa jabot untumu. Wonten menapa Pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk dawing Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning Kahyangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brama ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa lala garing. Setyaki tinunun, waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben to, Truk. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Ha iki ngopo iki ora. Ora asah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, Buk terus reng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah apa? Lho Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelangku wandhanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, mang maju. Kula ladeni Bathara Penyalian.
dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu jabutan. Awas. Oh. Wedan. Bang. Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon Buddha. Diunjuke sik diunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ra entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat bapak nang mbun-mbun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane iki ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho. Weh, ladara. Kowe njabut aku ora mati, tak jabut gedhong. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe iki Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Aku
Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur senane ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen delepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ora ngono ndadewane aja ora sangepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wih, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mlayu ngayom nang bapak wae. Ah, mlayu naik kene. Ya. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenging angkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak ki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora.
Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae Bapak lenggane omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek kowe arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegel aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Ora usah nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan tenan. Ya truk mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak le.